Penambuhan dulu. Ketoprak. Saya Penambuhan. Wah, rame nih pol dulu. Bakul-bakul kah? Wah, kepol. Rame tenan iki. Nanti parah ini. Terus. Toprak apa lah toprak? Mending bolo cewek gini bolo. Udah baik lo karene kan? Udah berai. Udah berai. Oh, jadi dua barang ini. Oh, jadi wayang jamunya. Oh, karena jalan petangkep mas. Ini ada. Wah. Jalan Bromo itu. Turun. Aku budaya dapat bola. Ngene wae. Pari-pari likur atine dhewe ya likur atine benda-benda. Karena bukan mah bojo iki lokasine bola. Bapak teng mriki. Mas Rin, iki mau kepabutukan saged dipunaturi utang asmara. Terus Pak? Kagem Mas Pran ingkang kagungan warung ijo. Mboten nggih. Tengah sawah. Warunge opo ijo? Jabar to. Tengah sawah, letek. Heeh. Mboten kene. Asmane mau lintang asmara. Jadi saya oleh nek pas bar disungi kabeh kanggo panggine. Ora dia bener ndek mangga. Rali sepira, Mas? Boe lak kaya rali. Ya, berangkat kowe ora apa-apa. Bangga berangkat. Ojo musuhan. Ya, agak serobek dulu sini. Abrak. Nek kuwe nek mentek iki. Atur sabaran. Terus. Ah gitu lho. Agung